Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Talaban diridhoillahi ta'ala wa li syafa'ati Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati Sultanil Aulia Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an. Liqada'i hajatina wa hajatikum min hawa'ijid dunya wal akhirah. Barakatil Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah bihi wa bi ulumihi wa amitana bi asrari wa zatana Allah bi biharil ulum fid dini wa dunya wal akhirah. Allahumma. Bapak ibu jamaah pengawasan, kali menanti datangipun berbuka bersama ingkang sangat dipun mulyakaken. Alhamdulillah sore menika sampun hari ingkang kaping 19. Hari ingkang kaping 19 saking bulan ingkang mulya. Kim-kim kula panjenengan sedaya tansah pinaringan kesehatan lan kegiatan saking resanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Bapak ibu langsung mawon. Nggih, monggo nerusaken ngaos. Bismillahirrahmanirrahim. Fahfat mongko ngreksaha sira. Mongko jaga sira lisanaka ing lisan sira. Jaga-jaga min samaniyatin saking 8 perkara. Bapak ibu, terus Mbak Imam Ghazali, kula panjenengan sedaya dikengken jagi lisan sangka 8 perkara. Ya wingi lak dipun terangaken bilih lisan niku anggota badan sing paling menangan. Sing paling menang dhewe. Napa 8 perkara niku? Al awalu utawi kang awal. Al kadibu iku goro. Fahfat mongko ngreksa sira. Minhu saking kadib lisanaka ing lisan siro. Fil jiti ing dalem temenan. Wal hazililan ing dalem guyonan. Setunggal, lisan kula panjenengan sedaya niki dikengken jagi sangka 8 perkara. Setunggal inggih menika goro. Jogon lisani sampeyan songko goro, baik ing dalem hal sing tenanan utawa hal sing guyonan. Jogon, baik ing dalem guyonan utawa tenanan. Lah walatu awit lan ojo biasa aki siro pun ngantos kamu membiasakan lisana ka ing lisan siro bil kadibi kelawan goro hazlan kelawan guyonan. Bapak ibu pun ngantos lisan kula panjenengan iki dibiasakan goro, dibiasakan apa? Pun ngantos lisan kulino goro pun ngantos di kulina nogoro.
Meskipun goro niku dalam hal bercanda, meskipun guyon. Terus contohnya apa? Contohnya, kak-kak sarungnya sampean kok bolong lagi. Ini kan termasuk guyon. Meskipun begitu, kok jenenge sarung ya kabeh bolong nggih. Gak bolong mangke gak mboten saged dileboni. Jadi meskipun ya, bercanda di dalam gurau. Sebab napa Bapak Ibu? Lisan kula panjenengan iki jangan dibiasakan bujui ya, meskipun dengan bercanda guyonan. Sebab baya tu mongko narik opo hazilan opo guyonan ka ing sira ilal kadibi maring goro. Sebab nek lisan iki pun kulino goro guyon asale guyon, maka akhirnya menjadi bujui tenanan. Nanti niki Bapak Ibu. Kula angen-angen Mbak Imam Ghazali niki Masya Allah anggenipun menyeleksi masalah lisan sangat detail. Fayad'u mongko narik opo azilan ka ing sira ilal kadibi maring goro fil jiddi ing dalem temenan. Sebab ne napa niku guyon-guyon asale guyon-guyon goro mbek guyon akhire mangke dadi goro sing temenanan. Lah wal kadibu lan utawi goro iku min ummahatil kabairi iku saking setengah saking piro-piro pokoke dosa gede. Goro terus Mbak Imam Ghazali itu adalah termasuk min ummahatil kabair saking pokoke piro-piro dosa gede. Terus pun ngantos kalau panjenengan sedaya nglampahi goro. Lha ten kene agama niku enten goro sing diolehi. Goro sing diolehi. Termasuk napa? Termasuk ana tangga utawa ana dulur sing gak rukun. Iki damel siasah dibujui ben rukun niku kantuk malih nalika wonten tiang sing ajenge dipejahi sengedan omah sampean. Lah ngeten iki sampean goro mboten napa-napa, demi napa? Demi keselamatan tiang niku wau. Bapak Ibu saged niki nggih dipirengaken nggih. Termasuk malih sing kantuk goro niku nalika perang siasa. Terus goro malih le pripun Pak Aziz? Nek dibujul loro. Nah niki nggih intine ngoten napa nggih? Intine ben rukun. Kadang-kadang niki Bapak Ibu nggih. Nalika kita tenjawi nggih, nalika kita maem terus teng griya niku nggih pun dimasakno kali ibuke. Niki kadang-kadang nek cerita mangke ibuke niku gelo. Lah ngaten niki nggih.
daripada gelak no wis meneng mawon nggih wis meneng mawon demi napa demi kedamaian nggih dados goro sing dioleh niku wau Bapak Ibu ingkang sanget dipun mulyakaken dados terus Mbak Imam Ghazali goro niku termasuk dosa besar min ummahatil kabair termasuk pokok pira-pira dosa gedhe. Suma innaka mongko nuli sak temene sira ida arafta tatkalane ngerti sira bidalika kelawan mengkono-mengkono al-kadib sakotot mongko gugur mongko jatuh apa adalatuka apa sifat adil sira. Lek sampean ketika diketahui kamu termasuk orang yang berbohong, pernah bujui, pernah berbohong, maka tidak bisa menjadi saksi. Sakotot adalah tuka. Sakotot mongko gugur, opo adalah tuka sifat adil siro. Wantafalan jadi sepi lan ilang opo kauluka opo ucapan siro enggak dianggap orang itu ketika ngapa ya pisan pindo bujui wong pisan pindo bujui wong itu nantinya akhir-akhirnya ucapannya dia enggak akan apa pun buatan digugu buatan digubris. Kados nika nggih. Ana cerita ana wong lanang kepengin gawe rame-rame. Pengen gawe rame-rame. Wis, aku pengen gawe rame-rame nang desaku. Ya omah iki ya sanding sawah pisan. Tolong-tolong nggih. Tolong-tolong ana macan. Ngoten-ngoten. Sak desa metu kabeh. Nanti macane lho dibujuki wong-wong sak kampung tak bujuki hari kedua tolong ana macan wong sak kampung metu mana nanti macane wis rono macane wis mlayu rono bareng sing ketiga tolong terus pundi macane teko tenan wong sak kampung pun boten mrailu boten gubris ya sida nggih sida dipangan macan. Bapak Ibu kang sanget dipun mulyakaken dados tiyang sing goro itu tidak bisa dijadikan saksi dan perkataannya tidak napa niku pun boten mandi ngoten nggih omongane gak digubris kali tiyang watas dari lang remeaken ka ing sira apa al ayunu pira-pira mripat karena berbohong akan diremehkan oleh pandangan manusia karena goro. Kula panjenengan iki Bapak Ibu hidup bersama orang banyak kita sarung-sarung berusaha sing rukun lan sing temen nek A ya A nek B ya ya B nek disilai apa-apa ya ngoten nek duwe ya sampean silai nek gak duwe ya kondo sepurane. Kadang-kadang nih Bapak Ibu nggih. Nek ten kene ten dusun, ya ten desa niku tasik. Napa? Kebersamaan, kerukunan niku tasik. Nggih tradisi. Tapi nek pun ten perkotaan niku pun nafsi-nafsi. Piyambak-piyambak. Piyambak,
Iya mbak. Lah kula nate niki bapak ibu. Diundang ngaos ten gene putrine Pak Jimron ten Surabaya. Iku kula kali Pak Dikin sing kanca pondok Perbelang niku. Diku kali sinten niku. Niku manggen ten gene perumahan. Loh, pinggire niku lho kula tangleti mboten semerep. Ya, padahal pinggir rumah ini niku. Mboten semerep. Nggih. Jadi ini kongge, termasuk tradisi dan dusun niku tasik masih menjaga yang namanya nggih, kerukunan. Watah takiru tegese ngremehaken apa ayun ka ing sira. Dados tiyang sing napa niku? Tiyang sing bujui, tiyang sing goro itu jatuh oleh pandangan semua manusia. Dan diremehkan. Wa ida arota lantat kalane. Wa ida arota lantat kalane ngremehaken sira. Wa ida arota lan nalikane ngarepaken sira. Anta rifa eng yen to ngerti sira. Kubahal kadipi ing ala negoro minafsika saking awak siro fangdur mongko ningalono siro ila kadipi wairika maring goroi liane siro. Bapak ibu, lek sampean kepengen semerep, ingin mengetahui ele egoro songko awak sampean. Nek sampean kepengin semerep, ingin mengetahui elek egoro teko ngene awake sampean. Terus saiki ningalono lek nalika sampean iki nggorohi nangone liyane sampean. Nggorohi nangone liyane sampean. Terus pundi rasane? Tiang niku nek napa nggih? Tiang niku nek dibujuki. Tiang niku nek dibujui pisan pindu sampai ping telu akhirnya nopo akhirnya merasakan gak enake dibujui gak enake dibujui lagu lo panjenengan iku bapak ibu menawi nyambut tenggene rincang nopo tenggene tanggi jenengan sanjang. Gua mau kok nyambut Arto niku sak minggu dibalik no, gih sak minggu di niku, niku dadi bangsulaken. Lah ngumpami tempo satu minggu niku kok dereng gak ada ayot, terus dereng sakit nyaur. Terus pundi, gih keda nopo, gih sanjang semoyo, ada nopo semoyo. Kadang-kadang niki bapak ibu gih, zaman akhir niki pun bener-bener piyambake sanjang kita aku sesuk iku tak gawe mangan gak ono ka aku silai nyoka silai duit sak ide-ide sak wulan tak balikno lho ngoten niku sampai bertahun-tahun nggih ngene iki nggih sampai bertahun-tahun mboten dibangsulaken ya Allah wonten malih sing nggih ngantos napa nggih surat sertifikat tanah dibeto nggih napa niku betahaken harta kangge mbayari ponakane nggih terus jarak 2 minggu ngoten niku berminggu-minggu nggih malah mboten enten kabare masyaallah ngeten iki nek ningali nggih dawuhipun Mbak Imam Ghazali ngeten iki napa nggih malah menjadikan hinanya pandangan akhirnya enggak ada kepercayaan mboten saged dipercaya bapak ibu ingkang sanget dipun mulyakaken nggih sareng-sareng ndonga nang Gusti Allah muga-muga kula panjenengan sedaya diparingi saged njagi lisan kula panjenengan sedaya Allahumma amin sebab goro terus Mbak Imam Ghazali termasuk min ummahatil kabair termasuk
dosa-dosa besar. Ya, mungkin-mungkin atas keterangan engkang manfaat. Barokah. Allahumma. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Asyhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم هدانا الله وإياكم أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.